dayoe teko la enggal babatno kelarno rasa jok kritik jok lutung Mbak Apri mimin jolang gawe iseng lakake golek asale iki lho iki wajib ati bakal wite syukuran kan sepo mesa guyu Selamat pagi Mbak Apri. Kenginjak Mas Bagus. Ora ketang sedelo nggo syarat goro-goro. Ora ketang sak lagu rong lagu. Ora ketang sak cengklengan. Lah, kersane jangkep, Mbak. Carane masak iki ra nggo penyedap rasane ya kurang mantep. Blas. Aku ki gur semelang nek kesukan. Brengose lek men tuku. Mang Ayu Bagio hari jadi Bluro yang menjadi pertanyaan. Pripun? Anda tahu tidak mengapa 11 Desember itu menjadi sumber acuan untuk memperingati hari jadi Bluro? Kamu nanya. Iya. Kamu nanya. Pripun iku? 11 Desember menjadi hari jadi Kabupaten Blora. Kabupaten Bluro mergo niku enten asal usule. Menika berita dari sumber dari Babat Giyanti dan Kutara Tama menyatakan bahwa Mangkubumi menjadi Raja Mataram itu 1 Suro tahun Alif 1675 utawa 11 Desember 1749. Bersamaan dengan Mangkubumi diwisuda jadi Raja Mataram, maka diangkat pula para pejabat-pejabat lain termasuk pemimpin prajurit Mangkubumen yaitu Wilotikto. Wilotikto kuwi sinten? Kuwi mbiyen pemimpin prajurit Mangkubumen terus kawisuda dadi adipati ing Bluro. 11 Desember 1749 itu dijadikan tonggak sejarah berdirinya Kabupaten Blora. Jadi antarane Bluro karo Mangkubumen Mataram kono. Kuwi isih ana hubungane. Gandeng-cengene wonten, rentetanipun wonten. Kene luwih cedhak ning Mataram karo Mangkubumen Bluro kono. Oh, lha. Nggih, karena sekarang Cepu masuk wilayah Kabupaten Blora, maka ya apa kuwi jenenge mengikuti Kabupaten Bluro. Oh. Sok nek Cepu madeg dhewe ya terus duwe sejarah dhewe berdirinya Kabupaten Cepu ngono. Nggih. Gamblang cetha terwaca. Perlune ngerti sejarah ya, Mas. Tidak salah kaprah. Matur nuwun dateng Exxon Mobil, pun sponsori pertunjukan pagelaran wayang kulit malam hari ini. Kalau sampun dirawi Bapak sinten kalau Pak Iwan. Nggih. Ya ini. Dirasoi meneh. Delok meneh sok Januari tanggal 6 neng migas kono. Ya ayo, ngono kuwi. Katutra Mas Jolang. Kula mriku paling nggih mremo. Jolang itu tak Sherlock teko. Kula Jingben bersama Cak Komet dan Cak Dodo. Oh, Dhewe usul ya ora apa-apa kok, Jas. Ya ora apa-apa. Wangi-wangi Pak Sigit. Iki Dodok yang nonton mau kok kudungan sarung ini. Oh, ndak nggih to. Dodok, aku kok ora diejak ya. Ngono kuwi. Ah mau ya mbok melok nyambut mrene rak ya dadi siji genah. Nggih. Ning wis ora apa-apa niki jangkepe wau dadi komplit lakon kecekel dagelan yo kecekel sembarang lingah kecekel. Canda. Nah, Sekali-kali yo gaya Mataraman ngeten iki wong kuline Yogyakarta. Ini wonten paguyuban pengamen Cepu nyuwun sesideman. cocok. Wah, ini juga ada anak lanang Neto juga. Neto ya, Nata. Neto. Berat bersih Neto. Neto ki awane kuwi nata. Oh, Bruto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
malam. Saking tidak pundi Cak Jo. Nembe becek. Oh, tak kira Becek cara mriki buah. Wah. Buah. Wah, lambine sae. Gambar naga. Buntute ten pundi niku wing sambunge mengisor buntute niku. Iki terus kula pindah ngriki. Weh. Wanci goro-goro. Ah, Kang nutuke wedal, Mas. Nggih. Kalau wau ngajeng lampun dipun telasaken. Nggih. Genepi wektu. Dadi mengko antare dagelan, dalang, yoga sinden medun bareng. Sareng. Wah, adil niku. Sama rasa ya Mas, nek ngono ki ya. Selasa satu dan satunya tidak membeda-bedakan. Anu nek Mas Jokritik Jokutuk ganti rasukan kaya ngono Mas Julang kok ora ya? Lah aku ragu tak ganti wong kon gak merongos wae kaya. Jane nek padha merongose kluthuk ya merongos. Saestu. Tak pikir-pikir kaya bengi ki aku nglumpukke wong-wong merongos. Mboten salah kok jenengan niku. Nggih. Soale begini iki pancen nggih. Waduh, asalam. Iki piro? 3. Alah ya wis mentem berarti. Anggere saya lamur, saya lamur. Niki tasik jangkep Mas Sigit. Nggih, tasik jangkep niku. Kula ingkang mirsani nggih tasik jangkep. Tasik jangkep. Penontonnya luar biasa kiwa tengen ning dhuwur. Wah, ayo. Arep guri ngisor dhuwur nggih enten. Pak Wartoyo, Pak Yasmin. Pak sinten? Pak Yasiben. Pak Yasmin. Pak Yasiben ku anggere arep mayang mesti pamit Mbak Eni. Ngoten nggih. Kula badhe mayang padahal mayang awan. Niku nggih ngoten foto kali kula. Kula Pak Yasmin dalang. Oh nggih, Pak. Oh. Dicek nang YouTube. Nggih, Pak. Padha Akmal kula nggih dalang. Dicek teng Akmal channel. Nggih. Dicek teng pembayaran ya iso. Nggih, sesideman nggih menika pamundutan. Sing nembang karo Mas Neto. Neto. Neta. Neto. Ngene ngene Nata. Asik. Ya iki ya pringses. Awake dhewe ya rada menyadari. Iki watret. Ya suarane ya becik ya hebat. Kene langgo aja mundur. Wah. Selamat malam Neto. Nggih, sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah. Sugeng enjing. Sing. Ini MUA terkenal Mbak Apri, Mbak Mimin. Oh, nggih to. Laris banget sesasi iki jadwale nganti 38. Awan bengi. MUA ini apa ta? MUA. Make up lho, Ya make up. Allah. Tukang dandan. MUA iki koncone MU lho. Make up artistik kluthuk lah jan ora mudengan. Terus piyaine ki lembah manah alus ora Dadakan. ora blasakan ke Mas Jokritik ki ora Grasakan. Lah, ya hebat kan kok buruk ngono nek wong kan alus kaya aku ya kayak bude ya. Nah, kaya bude. Ketake bakalan bude ya kita ya. Ayo berdua dengan Mbak Apri. Sesideman nggih karya Mbah Sukron. Sejemane Mas Lidu. Dibawani. Kok dadi Kowe aja Melayu? nganti kalah suaramu karo Mimin. Nggih. Kula lek pun nyawisi Nggih, ngeten iki. niki nggih gurune kula, Pak. Sinten? Mbah Mimin niki. Mbah Mimin. Mbah Mimin iki lho ya. Iya, Mbah. Nggih gurune kula. Kula lek ngeten iki nyawisi ngeten iki remen sangat. Anu getemu kok malih. Dadi ketularan. Kita ya ame dadi. Jon. Mulane nganggo booster to. Ngene iki lak ya menyusikan diri terhadap lingkungan to Mas. Kowe kita kandhani. Aja kaya ngono kuwi. Sesideman. Aja men-men lu nggonku keciriken. Awakmu nek sik ngono pantes. Ngelingono nek sing jedon umpama ngono piye. Wiwitane suara cewek tuh. Itu. Sapa ngerti sok ben kowe terus ditimbali Mbak Mimin. Amin. Ning Klaten jejak kolaborasi. Karo kluthuk barang kowe sok ben sapa ngerti ditimbali sing gawe urip jejak kolaborasi. Mboten saged. Kok mboten saged apa ora arep sowan. Ayo, suara diapik-apik nang kok dijak kolaborasi ngontel diesel. Kaya sing tak ajari kae. Dadi tarik napas, suarane tenggorane. Wiwit. Ngono. Wiwit. Diken. Wiwit pun minggat. Wis kono nyanyi aku mbek Mbak Mimin tak peraga wae sesi. Malah wiwit diken. Ya. Ayo, wiwitane. Tepuk tangan untuk Mas Ledo. Blora lho ini. Cepu. Cepet dadi. Mimin Apri keren ning apa-apane. Ono. Ono siji MUA Rembang sapa buke sini? Kowe tak dandani kaya Mbak Apri karo Mbak Mimin. Wo, suarane apik-apik. Bocah ngene iki suarane apik. Sok melu Pak Sigit nggih, dandan cewek kok. Kaya Ning brengose dicukup. Aja wis ben ngono wae.
Sing mare cantik ya brengose kuwi. Suaramu Apa-apa ya nyatane nek wedok brengosen nek kucing ya wedok brengosen ya. Kucing wong padake kucing. Kowe ngerti kucing, Jo? Dalam Kucing siji madhep ngalor, nggih. siji madhep ngidul. Terus Greh iki ning tengah. nggih gerih. Gereh ning tengah Nggih, iwake. nggih. Gereh siji madhep ngalor, siji madhep ngidul. Carane mangan gereh iki piye coba? Nggih. Malik terus mangan. Alah, Lah. kuwi malik ora terus pegelino awake kucing. Nggih tegese mencolot ngene terus mangan. Alah, kuwi ora entuk mencolot kok langsung carane piye? Ora iso. Ana gereh ning tengah, kucinge madhep ngalor karo madhep ngidul. Nggih. Carane mangan gereh piye? Carane pripun niku? Ya langsung dimplok sret ngono. Sita padung alas padung kidul. Lho, adep-adepan gereh ning tengah, siji madhep ngalor, Nggih. madhep ngidul, gereh ning kene karo mangan. Oh, kita ra iso mangan kita ya. Kok iso? Oh, gerih tak colong sik niku. Aku lawuh. Kuwi ora ungkur-ungkuran iki ora Aku lawuh. adep-adepan. Esuk-esuk do sentet kabeh. Suaramu ra mungkin apik, mut-mutane beda kok. Oh iya. Wus. Ayo Mas Neti. Suara telak. Neti. Iya Neto. Tanganmu ini. Aja tiru-tiru. Tahu ngene lah kok. Tahu arep nembang wedok tangane ngene. Lah kok sosi terus ngukur tek dhewe lho. Ya kuwi katut kok. Iya. Ayo. Klik swara lanang. Iya sambene nguras bengawan lho. Sowan Sowan menyang kutha gedhe. Wes. Nyenengke. Masih lanang. Bendara. Bendara terus Genti Mbak Apri. Sik sadurunge apri sing ngenong kae jajal. Kene ndelok lambe-lambene ya sensual. Sing bonange sensual. Mbak Apri. Aji. Selendang kuning Dok, kang saking bukir. Nggih, kunjuk Pak Mariono Jipang Foundation sak Oh, rombongan. nggih, Willy. Ngumpul nggih, Pak. mono anu min kok nek mulih ning mobilku dulu ya. Ya ngapa? Aku ambungen dulu ya. Aku Mas. Kok yo peri iki Lah ya ngopo? pek lamin lho mama aku ya kuno sing krese aku no. Kene ngomongke min lho. Sing muni min sing nyauri plus kuwi. Iki mimin wis tak tebas nganti santai solar iki. Tapi jarine lho jare sibahan aku kan rung tak kesel sapa-sapa ya. Iya. Jarine pancen enak-enak iki esuk kene iki. Iya. Sing apa? Nek sore kan jek kekeselen pikirane kedok bundet nek ngene-ngene iki malah giras-giras. Jarine simbahan aku kan rung tau kambon lanang. Alah yo urung tau kambon. Sing ngambon. Kae sing ngamboni madu mati kabeh. Suara Swara kurang premana ning wasese ngungrom Contoh make upannya Mas itu adalah Mbak Sulis. Ini. Oh, ki mau didandani to ceritane. Ya dipaku. Mula kok beda. Beda. Mula muda enom. Sesuk dandanono masku Mas Kluduk ya to. Didandani macan iso ora to iki? Napa mawon niku, Pak? Alisnya genen ngene to. Ora tau becik. Alis menjangan. Alismu digawe lurus kok gawe mudun ngene. Alis ngepang ngoten lho ya. Kami gen klek nanti. Lurus gitu, kaya Swara kurang premana. Kita ini lho. Swara kurang premana ning wasese ngungrom
narkik ya iso lho nyuara wedok. Sinten? Narkik sing nyaron iki. Lah bocah kaya roh grahana ngono sapa. Coba Mas Jolang. Ah iya kok karo cara wedok maksane Ora kuwi asli. Suara lanang, Jal. Angungrum marang bendara. ya Mbak Yayu Kakuswati. Suarane Mbak Yayu Kakuswati. Malah iki wis gak iso tenan iki soalnya aku gek preinan. Sok ngerti ngono tak dandan wedok mulai jane ya. Oke. Ya ora. Dadi kleting-kleting nang papan ya, Mas. Iya, kena nggo kletikan. Neno Tia Sulistyo pijer incangake alis masuk terus tresno sesideman sesideman kunjuk kanca-kanca pengamen cepu. Gimana toh? Apa toh? mandape 88 nggih. Oh, mandape 88. Oke. Ditayepke. Aja 88 to. Sekarang anu Mbak yo diganti muda 41 apa. Kowe jane anu to, kowe iki kurang kreatif. Tembang iki mudune ora 88. Napa, Pak? Tembang iki asline mudune ning gethuk. Gedhok. Mosok Jajah. luwe becik panten ana timbang perpisahan lan tiah sulisna rene bebarengan. Ayo kanca do padha gegojekan gethuk lho pas. Iya Ora kok ming sesideman tok kabeh iki yo ning kono kuwi. Sriuning mustika tuban labuh tresna mring sabaya pati. Rene bebarengan. Ayo kanca do padha gegojekan gethuk. Bener ya. Upama sliramu sekar melati aku kombang nyidam sari. Rene. Ora cocok. Kuwi melok. Iya. Mbok golek slendro. Ya. Nanti sesideman terus wolu-wolu. Ya nah. Aku suka. Sampun nggih Mas, kecaken nang ngene pun. Sinten riyen? Meneh ndi? Ya sesidemane Mbak Apri. Mengke wolu-wolune neto. Nah, sing nom ben ketok sing mewakili. Gak ditebaske. Nek rukangan codot. Buka bonang Mas, ditayupke cara Ah, Bluro. iso buka bunang lah. Buka bunangnya pertama ya si sedemani lung kling kling lung kling pyong Gethuk. wis ora usah buka bonang ding tak tiru-tiru klitik kok malah. Lah, buka vokal Mbak Apri. Luwe Luwih becik patenana timbang perpisahan. Ayo toh. Ayo toh, joget. Marang kulawan. Lewat bagus Leto. Bocah gunung kaduga anyrimpo ciponakaku kok kurna kehormatan nampro rubuh ngarep pinjo
kaya Mbak Eni wis. Muridé Mbak Eni. Ya. Sarwa muda Prabu Kresna nandur surah banyune agung yen rawuh ning ati bingung Kaya Mbak Eni lho. Sarwa muda Prabu Kresna bayeme kuning hayeme yen nuju ngandhe Sliramu pilih ganti ngopo ning ati dadi marem nadyan bunga susah mesol gugu aku to melu sing disayang kapang sandang wangan nadyan bunga susah aku tetep tembang prayogane aja do kebranan make up artis terkenal sekabupaten Bluro Bojonegoro. Aku duwe kene iki loro setugel ngene iki. Kok loro tugel. Lah iki sijine ya kene jek nang Bengawan. Makasih ya. Iki digathuke karo Kabungan Kidul iki sapa Jo sing sok nyusul ketoprak ning Rembang. Oh, anu Wahyu. Wahyu ya. Ya, apa apik. Iki sesuk digabungno bareng dengah nih. Wes. Ya, nampilke lagu-lagu saiki karyane Jog Litik Jog Kluthuk. Ya. Mangga. Mbak Apri dan Mbak Mimin sudah buat lagu ya? sudah ya Ya. sudah ya Mbak Min ya Sudah. Heeh. Lagunya Mari Pulang. Nanti dulu. wah mari pulang loh Monggo Mas. Siap Mas. Damel suara wedok napa kakung kowe Kakung. Mas. kula nggih nderek jenengan to Ayo, lagumu engko bar kuwi laguku. ya nggih Karena saya menciptakan beberapa lagu. Ada yang bahasa Jawa, bahasa Indonesia, dan bahasa Inggris. Masa? mesti arepe gawe dan bursa Ora. Iki Ya Mas. Ya Mas. lagumu Jo, lagumu. Oke, Mas, oke. ya Mas. Pelok Mas. Semu ngono kae. Pelok Mas. anu kancan yes kula ora kancan iki ra
Oh iya. Oh, iya. Mbak Yosi Dian Pratiwi, esem lan guyumu ya, Jo? Yosi. Iki karya tahun piro, Jo, iki, Jo? 2012. 2012. Aku tak eman-eman Mas. Beh, jan iki usahane obatnya belas. Lho. Apa rek obatnya rek? Kowe kaken balapan ae ini jamu anyar nggo balapan terus. Aku iki saiki arepe cita-cita dadi pembalut. Balap. Alah. Esemu, ngono kae piye ta lagu lah. Iya leres. Lan guyumu. Terus piye? Bisa Gawe senenge atiku. Kaya itu. Zaman biyen wong sak Jawa Tengah, Jawa Timur do kedanan lagumu. Alah wis niku. Yakin nganti wong Tulungagung lho do kedanan lagune Joko Klitik kabeh. Ya kowe saka kono. Sinden Tulungagung bayo do kedanan karo aku. Glepah tenan Mas. Mas. Fotomu ngono kae ta. Apik. Iya sih. Iki lho sing kedanan iki Tulungagung. Aku. Ngomong aku. Tak delok fotone kok kaya lowemu ngono to ya sik. Kowe mesti weanan karo bojoku. Ora, sapa sing weanan karo bojomu aku nomor bojomu ora Sing omah lemu golek kok ya lemun. Ane. Wong mbok kaya kluthuk kuwi. Iya. Kuwi ngono sing ngongkon aku. Kowe to Kak. Ya kuwi mergo ora ditutupi terus tak tutupi. Ya, cakran erat ya. Esem lan guyumu Ya. karya Mas. Ya. Dramu sing apik ya. Dramu ya deng tak deng ya. Oh, oke.